Pamirsa pamirsa ketinggalan sabtu hormati ngaji adicara ingkang angka kali atur pambagi rajo minangka silesarga saking para kabeh panitia ingkang badhe kababar dening panjenenganipun Bapak Deri Putra Wirarjo murid ahli ing sedya kasmanten sinebut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singgah kala singgah durga mendak kala sena sesanti jaya wijaya hayu rahayu ingkang sami tinemu kasarasan kawilujengan rahmat saha berkahipun Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Para pepunden, para pinisepuh, sesepuh ingkang tansah pinunjul, para pangarsaning warga utaminipun Ki Jungkung Darmaya Sarjana Seni sak pangomyo ingkang winengku ing pakurmatan. Para pamirsa kakung miwah putri ingkang kula hormati saha para kadang kaneman ingkang kinasih ingkang tansah kula tresnani. Inggih saderengipun kula hanajengaken matur sumangga langkung rumiyin mugi wonten apa paringipun panjenengan sedaya kula dherekaken tansah manungku puja raharja puji hastuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Inggih awit nugraha saha wilasanipun kula lan panjenengan sedaya saged tetunggilan silaturahmi kanthi kawontenan kebaing kawilujengan. Para pamirsa kakung miwah putri ingkang winungku ing pakurmatan. Jantuk atur ingkang sepisan. Kula pinangka jejering wakil saking keluarga ageng masyarakat Jetis Nemplak Popongan Wetan, Desa Tulus, Kecamatan Pulangarjo, Kabupaten Klaten, ngambali ngaturaken pambagya wilujeng menggah karawan panjenengan sedaya. Sinartan atur panuwun ingkang tanpa kepindhan. Bilih karawan panjenengan sedaya saestu-estu nedahaken tandha katresnan panjenengan sedaya ingkang wonten ing dalu menika pamirsani saha midhangetaken pagelaran Ringgit Wajutal
sedalu atas. Menggah wigatos sing dadi wonten ing dalu menika. Bilih keluarga ageng masyarakat RW kalih. Jetis ngemplak popongan wetan. Ngawontenaken gelar tradisi budaya. Setunggal Syawal 1956 Hijriah. Ingkang menika mugi-mugi kanthi gelar tradisi budaya menika saestu saged nuwuhaken persatuan lan kesatuan ing antawisipun sedaya masyarakat RW kalih Jetis Ngemplak Popongan Wetan. Saha kanthi nyuwun tambahing donga pangestu panjenengan sedaya. Sedaya masyarakat wonten ing RW kalih rumeberipun dumateng panjenengan sedaya tansah pinaringan kasarasan, kesehatan, sempulur rezekinipun, jangkep atur ingkang kaping kalih. Kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya masyarakat para donatur inggih awit panyengkuyung panjenengan sedaya gelar tradisi budaya wonten ing dalu menika saged kalampahan kanthi lancar rancak wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Para pamirsa kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayu. Boten kata lumpen. Kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng Ki Jungkung Darmoyo Sarjana Seni Sapangandha ingkang wonten ing dalu menika badhe medal piwulang dumateng kula lan panjenengan sedaya lumantar pagelaran ringgit wacucal kanthi lampahan kongso adu jati ing wasana wilujeng hamirsani saha wilujeng midhangetaken pagelaran ringgit wacucal saha wilujeng dinten riyadi kupat cemantel neng gapura sedaya lepat nyuwun pangapura mekaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih anggen kula matur wonten kalepatanipun saestu kula nyuwun agunging pangapura. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur.